Kalurahan Margoluwi wonten ing kasempatan dalu punika ngawontenaken pengukuhan pengurus rintisan desa budaya. Amin Bapak Ibu sekalian ing hormatan bilih wonten ing tlatah Margoluwi wonten ing tlatah Margoluwi kathah sanget ingkang terkait kalian kebudayaan. Ing pramila kula awit ajenami pribadi lan pemerintah Kalurahan Margoluwi nyuwun paseksanipun saha pangguyungipun awit ing samangke anggenipun pengukuhan pengurus rintisan kantong budaya Kalurahan Margoluwi saged kasembatan kanthi luwes lan lahaja boten mangke halangan setunggal punapa. Saderengipun panjenengan sedaya kula kukuhaken minangka pengurus rintisan Kalurahan Budaya Margoluwi Kapanewon Segan ing wewengkon Kabupaten Sleman lan rumiyin kula badhe nyuwun pirsa menapa panjenengan sami sagah dados pengurus rintisan Kalurahan Budaya ing Margoluwi. Nggih, kula saged Pengurus rintisan Kalurahan Budaya menika saged lestari awet amargi kedah sagah lan saged nemong dumateng para kanca saking sakwarining tataran agami, keyakinan, adat tradisi budaya ingkang wonten salebeting wewengkon Kalurahan Margoluwi. Bismillahirrahmanirrahim. Dinten menika Selasa Legi Surya kaping 17 bulan Agustus Warsa 2022 kula atas nami Dinas Kabudayaan Kabupaten Sleman ngukuhaken pengurus rintisan Kalurahan Budaya Margoluwi Kapanewon Segan Kabupaten Sleman. kula atas nama pribadi ugi pemerintah Kapanewon Segan yaitu pemerintah Kabupaten Sleman nderek bingah selamat dan mangali bagio pengukuhan pengurus rintisan Kalurahan Budaya Kalurahan Margoluwi ingkang nembe kemawon pun kukuhaken saking Bundo Kabudayaan Kabupaten Sleman.